lemu nengok rasa gede yo klambine pas terus Ya ya. Macam sempono iki rasa gede lho. Mona kecil kono jan rasa gede kok. Sing terakhir ya rasa gede. Sing pimpinane gede-gede ya. Semenit njur sithik wae ya. Iya. Mudun mah. Kecil ora. Mas ditoklat-toklat. Wis tau tangi turu ditoklat kabeh. Wis itu. Wis nguculke manuk kutut ya. Midun. Kono nang mburi. Jadi lu ngomong kan gue tongkat. Ndi? Ya lu aku dijak gitu.